Timur sing mung tumaknina ya aku karo Kang Degleng tok kuwi. Nganti tumakninae metu niken barang kuwi. Kowe iki ya sing mau udi apa ning alam donya karo Kang Degleng. Sumpah karo Kang Degleng biyen pakne niken kuwi. Sing tau di mau manis sing pati carane munggah swarga. Siji dhuwit, loro wong ayu aku karo Kang Degleng iku ora. Bosok iki. Aku ki lek ning kene ya tak ngepik-ngepik awakku ya, Cah. Kandhane wong eruh. Kowe aja ngentahi lek abi ngene iki. Ah, leh. Ngangit. Wis tombok enek pesinden ayu aku mbiyen karo Kang Degleng nganti sumpah ora arep pesir karo sinden. Ampun nyanyi